Saiki kowe menyapa karo Piyayi Canati lho. Nggih. Piye? Selamat sugeng dalu. Iki wis pagi ya? Wis pagi wis subuh kok ya. Ya selamat pagi Neno. Wilujeng enjing. Iki subuh apa enggak to? Jek. Subuh to? Urung. Berarti masih malam ya? Heeh. Nggih, sugeng. Niki desa pundi? Macan mati. Hah? Macan mati. Macan mati? Heeh. Nggih, sugeng dalu warga desa Macan Mati. Terus. Iki ndi to suarane iki jene? Jene nyejik ketok akeh iki wonge. Sugeng dalu warga Macan Mati. Nah ngono lho. Iya jenenge. Apa wis ngantuk to iki jene iki? Kowe nganggo parian ngono apa iso, Nduk? Bisa-bisa saja. Ayo coba. Nah. Desa Macan Mati? Heeh, desane Macan Mati. Neno nano. Tarian nggih? Heeh. Saya tak pikir-pikir dulu ya. Ya pikir-pikir gak apa-apa, cek cilik iki mikir gak apa-apa, Nduk. Let suwe ra apa-apa kok. Iki nek salah mbah ya. Ora apa-apa, salah ora apa-apa, cah cilik iki ngeneng hukume, Nduk. Ngono. Beli roti. Beli roti. Ya. Neno. Tuku roti. Sik to. Tuku roti. Nah, ngono gone bulurah. Bulurah ki bos roti, Nduk. Iya. Dela Bakeri jenenge. Nggih. Tuku roti. Nang endi ya? Nang Surabaya. Nang Surabaya? Heeh. Nang Surabaya. Napa nggih? Piyayi Macan Mati Bagyo Iya. Mulya ngono. Nah, coba ya ndak? Sak senengmu. Iya. Kowe arep nang Surabaya entuk, nang Solo entuk, nang Kediri entuk. Tuku roti. Neno. Heeh. Neng Ngawi. Oh iya. Bisa toh? Heeh, nang Ngawi. Isa ya? Bisa, yo. Masuk wis yo. Warga ta? Heeh. Warga piye nadane? Warga Macan Mati. Mati iki mati. Meke mati. Neno. Meke mati, Nduk. Heeh iki. Ganti sih. Mulai ya. Heeh. Tuku roti. Tuku roti. Neng Ngawi. Heeh. Isa ya? Warga Macan Mati. Nadane piye to? Keduwuren kowe. Kemunggahan kowe. Warga sepinten Warga Macan Mati. Warga Macan Mati. Terus Banyak rezeki. jangan tepuk tangan gondok legit. Amin. Saya. Bisa no. Bisa. Terus upamane nggo Pak Lurah. Pak Lurah. Tuku apa jajali? Tuku celana. Ngono ya kena. Tuku klewah. Tuku apa? Klewah. Blewah. Ya klewah. Heeh, wis ndang. Tapi blewah ya kena, Deng. Tuku blewah. Blewah. Heeh. Tuku blewah. Ning endi ya? Gini. Sik ta, aku ki bingung. Tuku blewah. Nah. Ning endi ya? Neng pasar galeh. Iki mbokku ki teh malah gregeti piye to iki? Sing ndi to, Nduk? Sing geger mbokmu. Heeh. Kowe manut awakmu dhewe murep. Ngene ae nek no. Nah, aja nginget ibu. Nah, Mangan blewah neng cedak sumur. neng Wes cedak ketebak ya? Heeh. Pak Lurah, semoga panjang umur. Amin. Jan kula disawer nduk kowe, tenan. Pak Lurah wonge gemati yo. Nggih, Pak Lurah sing gadah damel niki. Heeh. Nggih. Salib riyen to, Dik?
Kowe salim karo Pak D, kowe arep salim karo Pak Lurah. Tapi Pak Lurah ning endi? Kae Pak Lurah saya lenggah ning kono. Ya iki saling karo dalange sik. Lho, Iki piye to iki? Sesuk-sesuk diresiki ya Dek kupinge. Heeh. Katen bete keri nduk, 7 kok. Katen bete keri ning kuping 7 buntet kupingku. Ngalah ya Allah. Ngejan nyenengne. Kowe nek nyanyi ngono senengamu lagu apa lho? Niki bawa riyen jineman napa langsung langgam napa dangdut? Apike kowe bawa ki ta? Bawa. Legit bawa riyen nggih. Angke no mumpung do neng kene mumpung enek kesempatan. Ndah. Ah? Sing penak-penak mawon nggih. Oh, sing gampang ae rasa angel-angel, angel tinggal. Jo meneng ae to, Dede. Meneng ae piye to Pak D demi milket mau no. Aku ki judeg anggere ngomong bocah ngene ya. Pak D dalang kok seneni ae. Jan judeg aku. Lah piye ya? Yo kudu manut. Nerang. Kok ngomong cah cilik kok ya. Tenan lho, kowe munggah sirah kowe gak kepala tok. Kan jen cilik. Ya. Ndek. Udang kuning. Udang kuning nggih niki. Heeh. Nadyan wujud temong peksi ngene lho yae lho. Wis maradona. Ayo Dek. Nggih. Sepinten, Mbah? Nadyan, lho wis ditinding kekit mau. Kan yo rekak-rekake to, Dik. Iya ngono lho, etok-etok bodoni ngono lho. Lah ketang yo ora krungu jane ya. Ben ketok kaya sinden profesional ngono lho. Iya. Proporsional. Iya. Nadia wujud temong peksi. Cilik suarane sapi. Angger kopen sok gedhe gak rusak to. Dengake nggih, Dik. Iya. Jo kerep-kerep mangan tebu lho. Aku ora tau mangan tebu, Lin. Kene cah kota kok, Lin. Lah iya aku iki Pak D iki ya gur ngandani. Sing gamese mbokmu muni. Wah kok kan mangan tebu suarane keprek lah. Iya ya, Dik ya. Saya iki. Iya. Nah, nesu ora apa-apa. Goleki si podang. Jenang kok jenar? Ya karek kowe jenang apa ya jenar? Wong jenar ki kuning nek jenang ki panganan. Jenar. Apik, cengkokmu apik. Selehmu ya penak. Nggih, putune dalang gitu lho. Iya aku ya kenal mbahmu. Ibu bunga ning ati
Motornya banter men. Sik kukuku jeblok. Kukuku jeblok. Kuku? Lah tak kira apa. Ana sing muni galono meni candhaku liyane sing jeblok. Niki lanjut. Iya no. Langgame ya. Heeh. Ya, Dek. Lah buka celok ta? Heeh. Oh iya wis. Neno. Sing penak ya Mas Tama. Ah, ser nih. Ser. Lah iya. Maksudnya kendangane kuwi lho sing penak. Iya. Cek cilik wis ngerti pengendang teges barang ya. Mas Tamai manis sih. Penjang git moh tuwek. Wong ki aja manis-manis to. Ah. Ndak cokot semut engko. Iya. Nek iki jan plek mboke ning. Bola-bali ya edan iki turun marae. Ini lemese genane plek mboke mbok aja manis-manis to, Mas. Mas nek dirubung semet. Jenenge sindene ya kudu kemayu. Iya, Nduk. Nek ra kemayu engko ora payu. Oke lah kalau begitu. Jan manise lemes tenan, Dek. Nyanyi, Dek. Plek mboke tenan. Esuk awan nengo mah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mumpung miterang nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi.
selamat duduk. Nggih. Nek pokoke nek wong njaluk legit neh ben nyawer ya Nduk ya. Nggih, Pakde. Legase saiki genti nanjake Mbak Galuh kan wis limbukan wis kesel-keselan. Saiki genti gawanku cah telu e. Sinten? Minta satu lagi legit. Oh disawer ki Mbak. Nggih, monggo. Ki aku neh. Ya no untuk saweran kok. Pokoknya kowe berkibar selama saweran tetap kudu menyala Nduk. Niki kula medun iki. Iya no, jiko no, menyala pun aku. Ini mung medun jiko saweran apa? Biasane sinden kowe takon mubeng kok. Mubeng. Biasane Pripun, Pak? Yes, los pokoke. Ayo Nduk, mubeng Nduk, kabeh ditembungi stok-stok. Ya aku kon linggih kene iki. Ah. Nggih. Siap. Apa lagune apa Nduk, Git? Sing dangdut mawon, Pak. Apa nek dangdut iki? Nggih. Mboten ngertos. Remane sing pripun? Lagu Rojeng. Lagu apa, Rin? Rojeng. Wis ben sabagiane. Pripun, Pak? Kowe nyanyi apa? Lah mau di Gredeg iki aku iki. ora rasa ndredeg, sing tetek mental juara. Kowe apa? Dijaluki apa, Nduk? Sing mirsane ngersake lagu apa? Git. Oh masih nego. Ya aja no njaluke lagu ya aja blandong no Pakde. Mesakne niku derengan mudeng. Mang jaluke ninggal katresnan kek napa-napa ngoten sing anyar-anyaran mawon. Lali janjine gedruk. Nggih. Gecek iki watuk e. Lali janjine dijajahi pongke arene, Pak. Oh iya, entuk pira? Lho, aku ning kene. Lah iya entuk pira kowe ning ngono kuwi? Sinden icul teko kono entuk pira diitung. Kancane dikeki. Nggih. Mane Ayo, Mas. mempenge wal-wal pek dhewe. Ayo. Nggih, siap. Seneng nek kendange Sarwanto ngene lho.
irungmu mesti tak ciwel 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 ala ciwel gayeng ya dek ya Pripun? gayeng ya Nggih, gayeng. jan-jane kowe ning endi gelagatmu sajak nyubriyani atiku nelongso marga kowe gandeng lanangan liya sawer neh deknya sampe sekolah ya SMS ra balesi yen tak telepon malah kok pateni manggal aku manggal yen kepetuk irungmu bakal tak ciwel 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 alah ciwel sapa wong sing ora gelem kadung janji kowe ora teko Janjane kowe ning endi gelagatmu sajak nyubriyani ayo Bos Parman atiku sudrana kowe kencan karo wanita liya matur suwun Bapak sik aja lunga dhisik Nggih. lungguh kono sik Nggih. namanya siapa Dik Namanya Legit. Legit Nggih. lahirmu dina Legi Mboten. oh Legit kelas berapa Kelas 6 SD. kelas 6 SD suaranya Nggih. luar biasa Nggih, pangestunipun Bapak. Om doakan mudah-mudahan kamu adik menjadi penyanyi yang kondang Amin, pangestunipun. tetap taat patuh kepada orang tua Nggih. oke Nggih, siap. Pak Parman lagunya apa meleh entuk iki sijine Wah, lagunya apa mbok 5 menit to, Mas. ireng manis sing kepiye Lah ning aku lak yo leren. oh tinggal katresnan berarti kowe nyanyi Duh, Mas Dodok ninggal katresnan Pak Oke, siap. Ninggal katresnan teh. Ndaru laras musik. ninggal katresnan Dik Nggih, ninggal katresnan. oh kuwi sawirane dikantongi kuwi Mboten enten kantonge, Pak. weh kebuke iki lho
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa aja lali pawelengku uga menawa janji-janjimu aku kang setya satumu tak enteni matur suwun Dik. Sami-sami, Bapak. Sawere tak wehke mak